niki masalah kurban. Alhamdulillah kita niki mancing teng salebetipun bulan Dzulhijjah, bulan besar, bulan haji. Di bulan Dzulhijjah ini Asyrul Awal, 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah, ada yang mengatakan bahwa keutamaannya hampir menyamai dengan Asyrul Awakhir fi Ramadan. Jadi wal asri walayalin ashr, yang menjadi qasam Allah, menjadi sumpah Allah demi 10 malam yang pertama, maksudipun nggih malam tengenipun bulan Dzulhijjah niku utama menawi dipun damel poso, damel ibadah, damel taqarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah waktu yang tepat. Yang diantaranya lagi keutamaan terjadi pada 10 hari yang pertama bulan Dzulhijjah niku benjing teng tanggal 9 Dzulhijjah. Di tanggal 9 bulan Dzulhijjah yang ketepatan insya Allah tahun ini 1442 Hijriah niki ketepatan benjing napa niku wau tanggal Arafahnya ataupun 9 Dzulhijjah adalah jatuh pada hari Sabtu. Niku dipun sunahne poso. Lebih-lebih amal yang utama adalah melakukan puasa di hari Arafah. Jadi termasuk kesunahan puasa adalah sunnah berpuasa di hari Arafah bagi selain orang yang menjalankan ibadah haji. Su'ila Rasulullah an yaumi Arafah, an saumi Arafah, qala yukaffirus sanatal madiyah wal mustaqbalah. Ketika Rasulullah ditanya tentang keutamaan puasa di hari Arafah utawa poso teng salebetipun tanggal 9 bulan Dzulhijjah, apa jawab Rasulullah? Jawabnya adalah puasa di hari Arafah bisa melebur kesalahan-kesalahan yang 1 tahun yang lampau dan akan melebur kesalahan-kesalahan 1 tahun ke depan. Dalam artian apa? Niki enten ulama sing mendhet kefahaman bahwa orang yang diberi pertolongan untuk bisa menjalankan puasa hari Arafah berarti orang ini akan hidup 1 tahun kemudian. Nyatane napa? Nyatane orang yang puasa di hari Arafah, kata Rasulullah, puasa hari Arafah melebur kesalahan 1 tahun yang telah lampau dan akan melebur kesalahan 1 tahun yang akan datang. Nah, nek mboten urip berarti kan mboten nglampahi kesalahan tahun ngajeng maksudnya. Nah, nek orang nglakoni kesalahan mosok disepuro. Napa nek sing disepuro kali Gusti Allah. Dipahami dari itu berarti tahun depan kita masih akan hidup 1 tahun kemudian, dan kalau dalam 1 tahun ke depan masih ada kesalahan-kesalahan, itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk rahasiane pun wonten. Niki puasa hari Arafah benjing tanggal 9 bulan niki bulan Dzulhijjah, atau tepatnya besok pada hari Sabtu. Yang kemudian pada hari Minggunya adalah hari raya Idul Akbar, Idul Adha. Agung dina Arafah niku sebab napa niku dinane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di padang Arafah Allah mengampuni seluruh umat Islam yang menunaikan ibadah haji. Nah, kita sing boten nglampahi ibadah haji agar mendapatkan ampunan juga, maka napa niku wau ngene iki wau melok poso ibadah panglebetipun dina Arafah niku wau. Terus tanggal 10 naminipun dina riyaya, malam riyaya niku termasuk sinten tiyang sing saged ngurip-ngurip malam riyaya mongko atine niku bakal diuripne kalih Gusti Allah yauma tamutul qulub, di saat hati kebanyakan orang itu mati. Pas atine padha mati, atine mboten saged ngrasakne lazatul iman niku diparingi urip, atine dipun paringi pitulung Allah Subhanahu wa taala. Mulane malam riyaya niku dipun damel diurip-urip, damel takbiran, damel zikiran,
damel ibadah-ibadah litunipun, tapi yang paling afdol adalah ibadah memperbanyak zikir, memperbanyak takbir, bacaan takbir niku anapa malam riyaya. Terus dina riyayane niku ba'danipun khotbah niku nyembelih kurban kanggonipun tiyang mampu. Wal udhiyatu sunnatun muakkadah, kurban niku hukume sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah niku sunnah yang dikukuhkan, jadi banget sunnahnya. Sunnah muakkadah alal kifayah, sunnah muakkad alal kifayah. Biasanya secara enak menjelaskan niku nek muakkadah niku perkara sunnah sing boten nate dipun tinggalne kalih Kanjeng Nabi. Nah, nek sunnah biasa niku kadang nggih Kanjeng Nabi boten nglampahi, kadang nggih nglampahi. Niki sunnah sunnah muakkadah alal kifayah. Maksudipun alal kifayah jika dalam satu keluarga, satu rumah, satu keluarga itu ada satu orang yang sudah menjalankan kurban, itu yang lain tidak terkena hukum makruh. Makruh niku napa? Makruh niku mboten dosa. Cuman jika dilakukan itu merupakan celah di dalam agama. Elek meskipun tidak sampai dosa. Saomah orang enak sing kurban blas niku jenengipun makruh Tapi kalau satu rumah ada satu saja yang sudah berkorban, bapak etok utawa anak etok utawa ibu etok sing sampun korban liyane urung niku sudah menggugurkan tuntutan sunnah muakkadahnya. Akan tetapi yang mendapatkan pahala adalah mereka yang melaksanakan kurban. Kifayah niku ngoten, kifayah niku saged dipun wakili. Kata sholat jenazah jika ada mayit Islam kok nggak ada yang mensolati sama sekali, maka seluruh orang yang ada kabeh wong Islam teng mriku dosa. Wonten mayit kok mboten disolati. Dan takziah kabeh mboten enten purun nyolati. Berarti nggih dosa. Sebab mayitnya mayit Islam, mayitnya mayit Muslim. Tapi kalau ada yang mensolati 2 orang saja, 3 orang saja, niku nggih sampun gugur. Satu orang mboten saged, sebab sholat jenazah niku jamaah. Mboten kudu jamaah saja nek afdholi. Mau disolati wong siji mawon, liyane pun mboten ketatrapan dosa. Kados niki sunnah. Jadi melakukan kesunahan itu adalah mendapatkan pahala. Jika meninggalkan kesunahan tidak dosa, akan tetapi dianggap kurang bagus dan makruh. Nah, sak keluarga niku pun enten setunggal mawon sing korban niku alhamdulillah tidak terkena hukum makruh. Wala tajibul udhiyah illa bin nadhri. Akan tetapi korban itu bisa menjadi wajib, yang semula hukumnya adalah sunnah muakkadah alal kifayah bisa menjadi wajib kalau memang orang itu bernazar. Nazar lillahi alayya an udhiyah. Seumpama dia punya nazar, demi Allah tahun ini saya akan kurban. Dan itu wajib hukumnya pun tiyang sing mungel wonten niku. Orang yang berbicara semacam itu menjadi wajib hukumnya untuk berkorban di tahun itu juga. Kalau dia nggak ngomong sama sekali mboten napa-napa. Itu nazar syar'an. Enten sing nazar niku hukman. Hukman niku dia tidak menyebutkan demi Allah, cuman dia itu menyebutkan gadah sapi, gadah mendo. Wes wedhusku ora tak dol iki sok ben tak gawe korban. Wes wedhusku ora tak dol iki sok ben tak gawe korban. Dan niki pun masuk dalam hukum nazar secara hukman. Berarti tiang niku wajib melaksanakan napa nazare niku berupa kurban. Utawa jenengan melampah-melampah mara nang ngene bakul wedhus. Oleh wedhus kan nggih, nggih apa golek wedhus dengaran men apa ngopane wedhus to? Ora, pengen kurban aku. Rencanaku iki wedhus tak nggih kurban somben. Nah, ini pun masuk dalam kata-kata nazar, sehingga orang itu harus melaksanakan kurbannya itu. Mulane sing apik nggih meneng apa. Mungkin nek pun teko wayahe kurban teko digeret sapine dituntun
langsung dibelah teng mriku. Nah niku naminipun sunnah muakkadah niku wae mboten masuk wajib. Wa yujzi'u fihal jada'u min adh-dhani, yang bisa digunakan untuk kurban, yang sah digunakan untuk kurban. Yang pertama niku wedhus gibas. Jika kambing gibas maka usia 1 tahun genap niku cukup digunakan untuk korban. 1 tahun genap masuk tahun kedua. Kalau kambing Jawa wedhus kacang makzi minal wasaniyu minal makzi, wedhus kacang biasanya wong Jawa utawa wedhus Jawa niku umure 2 tahun, umure 2 tahun kalau kambing Jawa. Kalau kambing gibas maka 1 tahun sudah cukup. Kalau onta usianya 5 tahun masuk tahun ke-6. Kalau sapi usianya 2 tahun masuk tahun ketiga. Harus genap, usia 2 tahun itu harus genap. Kurang 1 bulan nggak boleh, kurang setengah bulan boten angsal. Hitungan teman dalam syariat agama itu hitungannya bukan hitungan masehi, hitungannya itu adalah hitungan hijriyah. Hitungan hijriyah selisih nanti. Hitungan hijriyah sama hitungan masehi itu akan selisih karena setiap bulannya itu mesti selisih sehari 2 hari, sehari 2 hari niku selisih. Makanya kalau 1 tahun bisa selisih beberapa hari. Waktu jizul badanatu an sab'atin, jika unta ataupun nopo sapi atau kerbau niki nggih sah mawon damel korban padha kalih sapi. Niku saged damel tiang 7. Waktu jazi usyatu an sahsin wahidin, kalau 1 kambing khusus cukup hanya untuk 1 orang. Dan 1 kambing kata ulama niki secara matan, berkorban dengan kambing 1 orang lebih utama daripada berkorban sapi untuk 7 orang. Sebab napa? Nek sapi tinggi wong 7 nggih cukup sakjane. Cuman kan nyawane namung setunggal. Belehe nggih namung pisan. Nah nek seumpama tiyang 7 niku wedhus dhewe-dhewe niku kan belehe ping 7. Nyawane nggih 7. Nek ngilekne getih nggih mengalirkan darah itu juga 7 kali. Ngoten. Nek murahe nggih murah sapi. Cuman orang berkurban jika dia memang mampu, maka cari yang lebih baik, yang lebih bagus. Goleki sing paling lemu, sing paling larang, sing paling ngoten niku kalau bisa, kalau dia orangnya adalah mampu. Sekedar cukup kambing, pokoknya umurnya cukup nggih sampun cukup. Tapi kalau mencari yang lebih utama, urutan-urutannya macam-macam. Jadi secara hitungan jenis binatangnya kambing lebih bagus. Nah mungkin kalau ditinjau dari segi warnanya, kambing putih lebih bagus daripada kambing kuning, kambing napa niku wau coklat utawa ireng. Nah, ireng niku yang paling keri dhewe nek rupane. Tapi tujuan yang utama niku mboten werna. Tujuan utama adalah dagingnya. Jadi apapun warnanya, kalau kambingnya itu gemuk, nah niku sing paling apik. Ada so wedhuse ireng tapi lemu, nah sing putih malah kuru. Nggih luwih apik sing lemu, sebab tujuan daripada korban ini adalah dagingnya niku wae. Dan ana macam-macam tinjauane. Wa arba'un wa fi badin nusahi wa arba'atun la tujzi'u fi dhahaya. Ada 4 binatang macamnya yang tidak bisa digunakan untuk berkorban. Maksudnya ya dari jenis kambing, sapi, unta dan juga kerbau. Jika terkena 1 dari 4 macam ini, cacat ini, maka tidak boleh digunakan untuk korban. Napa mawon niku setunggal akadwa al aura. Kero mripate. Kero niku katakan tidak bisa melihat tapi ukur-ukur picek napa kece. Aura kera lek wong kera niku nyawang niku ora lurus, ketoke madhepe rono tapi sing disawang rono. Nah niku naminipun kera. Nah dan binatang kok kera, lha wong dikebus-kebas kok ngarep ngeten kok
ora mlayu, basan kok isih kok mlayu. Nah niku berarti kira wedhus. Niku mboten cukup al-bayyinu, al-dhahiru awaruha. Wa in baqiyat al-hadaqatu fil asah. Meskipun apa namanya? Manik motone niki tesik. Dadi mripate niku ketoke apik, tapi kok napa niku wau ora patek ketok napa niku wau sapi utawa wedhus utawa unta niku mboten cukup. Itu cacat termasuk. Wasani al-arja, yang kedua al-arja al-bayyinu arajuha, pincang. Binatang itu pincang kakinya, salah satu kakinya ada yang cacat. Meskipun cacatnya ini disebabkan ketika proses penyembelihan, niki mboten cukup, niki ngati-ngati mulakno. Kadang ulang sakne. Nyawang sing model-model lawas niku nek nyerimpung sapi, nyerimpung wedhus di giyetne ngoten niku. Itu napa? Berbahaya. Kalau sampai proses penyembelihan itu menyebabkan kakinya patah, niku mboten dadi kurbane. Sing tanggung jawab sapa ya panitia kurban. Nah, sing napa niku wau nyerimpung. Makanya sekarang kan sudah beredar di YouTube itu cara begal sapi. Nek namung damel tampar ditarik ukur-ukur sapine ndekem dhewe tanpa naleni. Jenengan tingali nak kathah. Mboten usah dadi tawarik disewendal mak gelibuk. Bahaya. Kalau sampai salah dalam proses itu kemudian napa niku wau keplengkang sapine, ceklek sikile niku mboten cukup damel kurban. Mboten cekap. Niku pincang. Walau kana usulul araj laha inda dijaiha litabkhiyah. Meskipun apa pincangnya kaki itu disebabkan ketika dia apa namanya menjatuhkan sapi untuk disembelih. Tenang sal bisa babi tirobiha karena sapine kesit akhirnya dieret-eret terus kakine pincang niku mboten angsal. Nomor terus mripate kira mboten angsal. Utawa bilu bahasane kira utawa napa niku pincang. Wasalisu al-maridhatul bayyinu maraduha. Loro, sapi loro ketok kuru aras-arasen ngoten niku. Niku nggih mboten angsal. Sapi loro penyakitnya napa sakniki PMK. Kalau memang penyakitnya itu enggak parah, mboten berbahaya nggih mboten napa-napa, namung enten gatele awake ngoten niku biasanya dirubung laler ngoten niku ukur-ukur mboten napa-napa. Tidak membahayakan dagingnya. Wala yadurru yasiru hadhil umur. Tapi nek saiki lara ukur-ukur gatel to napa to pincang-pincange niku mboten ketok digluk-digluk tenan, tapi nek disawang-sawang mlakune kok rada napa selering. Nah, tapi mboten ketara nemen, lek mboten dipuratene nemen berarti nggih mboten napa-napa. Utawa kira mripate niku wau mripate niku kira teman ya ora nemen disawang. Nah, ukur-ukur nek di matne tenanan oh baru ketara. Nek biasa-biasa nggih mboten ketara berarti sik sah. Warabiu yang keempat, binatang yang kena penyakit ini tidak sah untuk dijadikan korban. Yang keempat adalah napa niku wau zahabu al-ajfa, banget kurune, sangat kurus binatangnya. Jadi kuru banget ngantos ketok belunge teng petongol ngoten niku igone enten ngoten niku mboten sah. Zahaba muquha bima huwa minal huzal, saking kurune niku kados-kados sumsume niku mentelas. Alhasil wa yujziul khasiyu, cukup untuk dijadikan binatang korban, binatang yang dikebiri. Dikebiri niku kan dipendet napa pelanangane. Niku cekap mawon, sah mawon. Malah biasane napa niku wau dadi lemu. Nah, lemu niku dagingnya malah kathah. Dadi majer mboten napa-napa. Ini kan khosiu sing dikebiri niku wae. Sah al-maqtu'atul khosiyata khosiyata ini niku diilangi napa pringsilan lorone niku diilangi mboten napa-napa. Wal maksurul qarni, dan yang pecah tanduknya, sungune pecah mboten napa-napa, namung sungu mawon.
sungune pecah sah. Ilam yu'asir fil lahmi, kalau memang tidak mempengaruhi daging mboten napa-napa. Dadi mek karo sungune ilang mboten napa-napa. Wong brujul mawon angsal ora ndek sungu kok. Wa ijzi wa idan faqidatul quruni, dan cukup binatang yang tidak punya tanduk mboten napa-napa sah mawon. Ngoten. Faqidatul qurun niku mboten enten sungune. Nek sungune apik naminipun akron, beranggah binatang itu. Wala tujzi'u al-maqtu'atu kullil udhuni, tidak cukup lagi binatang yang telinganya potong, hilang, telinganya putus, jadi mboten gak ada kuping. Nah nek kuping ini kan pengaruh, wong kuping niku dimasak sesian. Nah nek sungu kan mboten enten sing masak sungu, tidak dikonsumsi. Nah nek kuping niki wah kangge niki damel campuran rujak cingur kan kuping. Nah kangge. Wala ba'duha, jadi kullal uduni maktu'atu al maktu'atu kullul uduni utawa wala ba'duha, separone tok kupinge ilang separo niku mboten cekap. Walal makhlukatu bila udunin, dan yang tidak punya telinga sama sekali nek mboten gadahi sungu blas sah. Utawa wonten binatang lahir tanpa ada telinga niku nggih mboten sah didadekaken korban. Walal maktu'atu zanabi, dan yang putus ekornya niku mboten sah, mboten gadahi buntut, mengke ra iso gawe sop buntut laan. Nah, sebab napa? Buntut niku nggih termasuk dimasak, dikonsumsi. Wala ba'duhu, utawa buntutnya tesik tapi kanten separo niku nggih mboten sah. Wa yadkhulu pun niku sing mboten angsal. Dadi cara lara nemen mboten angsal, kuru nemen mboten angsal, kero nemen nggih mboten angsal, utawa pincang nggih mboten angsal. Nek namung masalah sungu mboten napa-napa, tapi nek masalah kuping niku mboten angsal. Wa yadkhulu waktu dzabhi, masuk waktunya menyembelih binatang lil udhiyah min waqti sholatil id, mulai masuknya waktu sholat Idul Adha. Mulai masuk waktu sholat niku berarti sudah mulai penyembelihan kurban niku. Lah masuke sholat Idul Adha niku kapan nggih? Niku pun menawi ba'da subuh. Jadi waktu sholat niku ba'da subuh. Mboten kok waktu duha mboten. Makanya kadang sholatnya pawagi mboten napa-napa, wong waktune niku ba'da subuh. Munculnya matahari. Pokok mulai munculnya srengenge niku pun manjing waktune sholat Idul Fitri utawa Idul Adha. Cuman nek Idul Adha niku malah rada isu, disunatne rada isu. Sebabnya napa? Mengke ba'da sholat tesik merupakara mas kurban. Nah, ndang cepet-cepet sholate ndang isu-isu budale, mengke waktune ben boten kawanen. Lek Idul Fitri mergo bar poso suwi nggih boten selak repot napa-napa cara agama. Masalah repot ngelencar niku kan boten masuk tengenipun agama niku. Ngelencar niku namung awake dhewe. Nah, niku malah disunahne sarapan dhisik dadi rada awan. Jadi ngeten wa aslu ini wa ibaratu raudhah wa asliha yadkhulu waqtu tadhiyati idza tala'ati syamsu yauman nahri. Jadi masuk waktu penyembelihan kurban itu ketika sudah munculnya matahari. Sebab waktune salat riyaya niku pokoke srengenge pun muncul, mboten waktu salat duha mboten. Dadi pokoke pun srengenge niku muncul nggih pun manjing. Ngoten. Wa madha qadru rak'ataini wa khutbataini khafifataini, dan setelah selesainya sholat Idul Fitri. Jadi bar sholat Idul Fitri nika muncul srengenge terus sholat Idul Fitri, baik sholat atau enggak, yang penting kira-kira selesai sholat Idul Fitri dan khutbahnya niku nembe masuk waktunipun kurban. Wa yastamiru waqtu dabhi ila ghurubi syamsi min akhiri ayami tasyrik, dan habis waktunya penyembelihan korban sampai terbenamnya matahari pada habisnya hari tasrek. Nah, terus waktu nyembelih korban niku mulai riyaya tanggal 10, terus 11, 12, 13. Jadi 4 hari.
Jadi waktunya kurban niku 4 hari. Jadi mboten kudu bar salat Id pas nika sesuke neh kena, sok mbene meneh nggih kenging. Pas riyaya aku kok orang mulai wedhus, kok orang duwe dhuwit, nambasan pas tanggal 11 bagi nek dhuwit tak tukane korban sembelih resik dados korban. Terus napa niku wau utawa jek sesuke neh akeh oleh dhuwit, oleh sing damel korban resik sah. Lah korban niku nggih mboten kudu digawa diseksane wong teng masjid nggih mboten. Wong korban ini Kanjeng Nabi korban niku disembelih piyambak. Maka bagi orang yang bisa untuk menyembelih sendiri, disembelih sendiri itu lebih utama. Nah nek mboten saged nggih wakil, kecuali wong wedok. Nek wong wedok niku senasa iso mbelih dhewe, niku sing apik diwakilne. Mboten angsal nyembelih korban. Wong wedok diwakilne. Nek wong lanang disembelih piyambak, nek wong wedok dipun wakilne niku korban. Wa istahabu inda dzabhi, disunahkan ketika menyembelih korban niku wau khamsu asya, 5 perkara. Akadua atasmiyah, maca bismillah wong nyembelih korban niku. Fayaqulu dabihu bismillahi wal akmalu bismillahirrahmanirrahim. Falau lam yusammi halal madbuh, andaikan orang yang menyembelih korban itu tidak menyebut bismillah pun sah. Membelih ayam barang niku nggih, mbelih ayam niku saene nggih dimulai dengan bismillah. Seumpama lali mboten maca bismillah, mara-mara disembelih ndak ora bismillah, sah. Sing penting wonge niku wong Islam. Sing penting wonge wong Islam nglakoni niku nyembelih sah meskipun mboten nyebut bismillah. Tapi saene nggih nyebut bismillah, madhep ngulon. Sing nyembelih itu menghadap kiblat sehingga binatang. Nah piye carane mergo yang menyembelih madhep kiblat, maka binatangnya nggih diujur ning ngidul, wong kiblate ngulon. Kepalanya nang teng arah napa teng kidul nang selatan ben iso napa sing nyembelih niku madhep ngulon. Niku carane. Bahasanya sholatu ala nabi, yang kedua membaca sholawat. Jadi bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wa salisu istiqbalul qiblah, madhep kiblat. Bidzabihah ay wajhu dzabihu madhakah lil kiblat wa tawajahu wa aidan wa rabi'u takbir qabla tasmiyah. Dan sebelum bismillah takbir dulu. Jadi Allahumma sholli ala Allahu akbar, sholawat, terus takbir, terus bismillah ba'daha salasan kama qala Mawardi. Wal khamisu adwa bil qabul fayaqulu adzabihu Allahumma hadi minka wa ilaika fataqabbal. Jadi ndonga, ya Allah niki korban niki saking panjenengan nggih dipun balekaken dhateng jenengan Gusti. Dadi sebutne korbane sapa, iki korbane niki disebutne. Nek Kanjeng Nabi menawi makili nyembelih tiyang niku, tiyang sing korban niku malah diken nyeksani. Iki deloken korbanmu, kowe tak beleh. Nanten malahan. Sapa sing korban? Iki korbane sapa? Rene nyedhek. Iki korbanmu. Terus maca donga, terus dipun sembelih. Ngoten niku. Sama ketika Rasulullah menyembelih korban dari putrinya Sayyidah Fatimah. Diisyhadne, dipun kan nyeksakne iki seksana iki. Korbanmu apa tak sembelih. Nah, ngoten niku. Wala yaqulul mubaghi syai'an minal udhiyatil mamburah. Jika korban itu adalah korban nazar sing dados wajib niku wau kados tiyang wis aku taun iki sapiku tak nggih korban taun niku naminipun nazar. Nek tiyange pun ngumel ngoten nazar niku berarti mboten angsal dahar daginge. Nek pun sanjang. Nek dereng sanjang niku malah dipun sunnahne ngalap berkah saking binatang korban niku wau. Makanya biasanya kalau panitia itu bijaksana, panitia itu jeli, kalau yang korban itu orang banyak, maka diambilkan iki korbane wong kae. Oh, kayak ono daging sing iki wae wong disilang. Nah, semacam itu. Biar napa niku sing korban ora mangan nggone dhewe. Nah, tapi itu yang tahu adalah masing-masing orang yang korban. Sebab kadang panitia yang nggak tahu ini menadar atau enggak, ini nadar atau enggak, jadinya yang nggak tahu. Yang tahu ya kita. Kalau kita ini merasa itu nadar,
wis konangan wong nggih wis apike amane nggih mboten usah tumudahar, tapi nek mboten nate nadar nggih disunahne malah tabaruk ngambil berkah niku. Bal yajibu alaihi tasadduq bi jami'i ilmiha falau akharaha fatali fatlazimau dhamanu. Seumpama orang itu nggih niku wajib korban. Wis iki sapi kuwi tak korban tahun iki. Oh, ngoten riyaya Idul Adha. Randang bawa sembelih mbah sesuk ae. Mbah ngenteni sesuk bengine sapine mati. Pripun? Nggih, tetap wajib untuk mengganti sapi yang mati itu, sapine dhewe. Sebab napa? Mun kadung diomongne nek kuwi korban, jadi dia wajib untuk korban. Nah, ketika belum dilaksanakan gara-gara diakhirkan, mestinya kan pas hari rayanya bisa dia menyembelih, tapi dia mempunyai keinginan lain tak sembelih sesuk ae. Nah, ngoten niku. Dadak diakhirne niku. Niku sing dadekne napa? Sing dadekne sembrono. Ngoten niku. Wa yaqulu min al-udhiyatil mutatawwi'i biha sulusan 'alal jadid. Akan tetapi jika korban itu adalah korban yang mutatawwi, tatawwu sunnah, boten dadi nazar niku wau, disunahne melok mangan daginge ngantos sepertelu. Ngantos mangan sepertelu sunnah, diambil sepertelu daginge. Terus sing rong pertelon niku dipun sedekahne. Wa amatsulutsani faqila yutasaddaqu biha. Pun ngoten niku wau. Wala yabiu mboten angsal dipun dol ayahrum alal mudakhi bayu syai'in minal udhiyati. Jadi barang kurban apa-napa mawon niku kabeh kudu dipun dol. Mboten angsal dipun dol. Kabeh dibagi pun kabeh. Mulane nggih kabeh sak lulange, sak balunge, sak endase, sak tracake, sak buntute kabeh dipun bagi, dipun pecali ngoten niku. Kabeh niku kersane sampurna. Wa yarumu aidan ja'aluhu ujratan lil jazzar. Mboten angsal terus seumpama korban dhewe mboten diserahne teng panitia masjid ngoten niku korban nang omah dhewe. Akhire ngongkon wong, wis openono ya sapiku tak nggih korban iki, engko sampean tak opahi ndase karo lulange. Nah, niku nggih mboten angsal. Sampeyan kok tak opahi ndase karo lulange wis sampean upakara sampean beresne sampean nek taningi pisan dadekne pira kok karek ngedum kok sampean tak opahi ndase karo kulite semisal niku mboten angsal. Ya kalau opah itu ya harus diambilkan opah sendiri. Makanya biasanya orang yang berkorban itu juga berkorban binatang dan juga berkorban uang. Uang damel napa? Damel ngrupakara niku wae. Biasane ngoten niku. Wa yatimu hatman minal udhiyati al mutatawwi bil al fuqara, dipun weh-wehne tiyang fakir wal masakin wal afdal atas bi jami'i lil luqmatan aw luqman yutabarakul mutaqi bi akliha. Saene nggih kuwabeh disedekahne kecuali hanya ya beberapa sedikit yang disisahkan untuk mengambil berkah daripada udhiyah niku. Niki masalah kurban kados ngoten niku. Lan kurban masalahe niki kedah dipun pahami nek boten dipun pahami mengke kleru enten sing dawuh kurban wedhus siji digawe wong sak omah oleh aja sitok-sitok wis sisanae. Nah kurban niku nggih mboten namung sepindah seumpama wong sugih bolak-balik kurban niku nggih angsal. Pun bar korban ndek dhuwit eneh riwayahe riyo hajine tak melok korban nggih angsal, tetep angsal pahalane kesunahan niku nggih angsal. Mante awake dhewe wis korban keluargane urung wae di atas namane keluargane mawon, bojone, anake, wong tuane niku atas nama setahun pisan ki wedhus siji nyicil. Ngoten niku mboten napa-napa. Niku masalah kurban. Mergo niki badhe riyaya kurban terusipun supados kita niki menawi mengke dipun paringi rezeki kalih Gusti Allah saged nindakaken kurban niku kados ngoten niku wau ilmune
Terus ben boten bingung korban niku napa, nah terus piye. Nah sejatose niku korban niku nggih boten kudu lanang, wedok nggih cekap mawon. Cuman saene niku nggih tetep sing lanang. Sang lanang niku sebabnya lebih sempurna, lebih gagah, dagingnya nggih langkung kathah daripada wedok. Niki masalah kurban. Pun semanten mawon cekap mugi-mugi sarengan kali hidayah pun Allah taala dan kita tansah pinaringan ilmu ingkang manfaat tansah dipun paringi pitulung anggenipun gampil nglampahi ibadah. Amin Allahumma amin.